kleti. Heeh. Lek saged bayaran jenengan kula pek. Lho. Piye to kowe? Bayaran kula jenengan pek. Lah iya. Coba takon apa? Iwak napa sing motone wakeh? Iwak motor tok. Iwak motor tok dasmu kuwi. Satu nada buat kamu. Iwak ngerayu aku, Mas. tak tapuk. Meneng. Iwak lele apa? Bila kamu Ya Allah, suaramu kok apik di sisiku. Seta, ben kaya seta Mas. Ben kaya film India, Mbak. Oh, iya. Hati ditutup rasa satu. Piye, Met? Pasanganmu cantik. Loh, pasanganmu sendi kok sorum mrono ki piye to? Lah, ngono lho, Met. Lho, piye kok malah semaput kuwi? Met, ikan buntal. Mas Komet, Mas Dodok munggah panggung serampate Mas. Yo, kaya apa? Serampat dados. Pun Mas mesakne Mas, perjalanan tebih wawe ngesakne ngantek napa menika mabuk Pak saking tebihe. Oh, nggih. Wilujeng dalu macange Mbak. Nggih, wilujeng dalu Mas Dodok. Nggih, Pak minta panggih malih kalih panjenengan. Nggih. Remen sanget dalu punika. Bombong manah kula Pak tinimbalan mriki Tambak Rejo. Tambak Rejo luar biasa
ngerti lek enten seniman dagelan khususnya kula kalih setunggale menika dugi pleke langsung dijemput Pak. Dijemput. Nggih dikawal kalih banser. Wah, elok. Estu kula mandhap dicekli tangan kiwa tengen lho Pak. Diamanke. Diamanke ibu-ibu padha celuluk Pak. Pripun? Nek saya mboten ngertos dagelane mesti celuluk kalau dagelane kecekel ngoten. Iya. Nek mboten masalah kula syukuri mawon wong kula teng mriki kan nyambung silaturahmi to nggih Pak. Demi keamanan walaupun dicerca, dicaci maki ndak masalah. Mboten masalah. Bombong manah kula seneng batin kula dugi plek langsung sumandak teng mriku Pak teng pondokan. Wah, gedunge enggal Pak anyar. Iya. Ah, nembe dirayen niki upama sepeda motor ngoten niku. Kula mlebu bleng, kula macak teng mriku, kula kudu pipis sayange setunggal Pak. Napa? Jedinge mboten enten lampune. Wah, iya. Nggih. Kula bingung grayang-grayang kula. Ning malah lek kula peteng ngono iki malah demen. Lah kok malah demen pripun? Ah iya ora ketok apa-apa kok. Lho, lah mangke salah sasaran nak malah repot. Enggak, wis apal lek iki kamar mandi. Kamar mandi iki bak mandi ngono ki apal. Apal nggih. Pokoke luar biasa dalu punika adicaranipun larung sesaji nggih Pak nggih. Nggih wonten Tambakrejo Pantai Selatan Pantai Wisata Tambakrejo. Luar biasa, Tambakrejo memang istimewa Mas niki wah luar biasa. Napa melih ingkang rawuh sami mirsani wayangan dalu punika wah kuwatah sangat wis pokoke mugi-mugi tanpa Tambakrejo tansah maju guyub rukun gemah lipah loh jinali Allahumma. Amin. Amin. Minanipun benjing ampun kesesa kundur mang pirsani kaya ngapa wisata Tambakrejo dasare benjing wonten larung sesaji. Niki rame sanget benjing. Mula kula penasaran Pak Estu larung sesaji lah ngen kula niku tebih laut to Pak. Daerah Bojonegoro tebih laut dugi mriki kan nggih pengen ngertos to. Pripun to larung sesaji ngoten niku? Benjing jenengan mirsani. Ha nggih ngoten cocok niku kula pengen ngertos niki lho napa nggih warisan budaya kados ngeten niki Pak nggih adat istiadat nggih to Pak nggih warisan leluhur warisan nenek moyang kedah diuri-uri harus dilestarikan leres wayangan nggih ngoten dasar mujudake penghasilane warga masyarakat Tambakrejo nggih mula njur dianakake larung sesaji sing intine caos syukur marang Gusti kang ngakarya jagat leres syukur minangka diparingi napa menika panenane ikan kathah lagi ngoten to Pak nggih. Anggenipun mriki lek ngarani mendhet ikan teng laut namine napa Bu? Ngelerek nggih. Nyelerek. Nyelerek Pak. Lek nyelerek pados iwak tenggene laut, iwake kathah niku kedah disyukuri marang ngarsane Gusti. Nggih ngoten Pak nggih. Kuwi penting. Penting. Mangka syukur menika hakikate wonten 3 lho Pak. Apa? Niki kedah ditindakake insyaallah bakal berkah barokah. Syukur ingkang kaping pisan nggih menika syukur melalui lisan, Pak. Nggih. Dengan ucapan. Ucapan sedhi-sedhi nggih alhamdulillah diparingi rezeki samenten alhamdulillah niku. Syukur secara lisan. Secara lisan. Ingkang kaping kalipun syukur melalui hati di dalam hati rasa Pak niki. Oh iya. Nah nggih. Niku sing kedua. Sing nomor 3 nipun nggih menika syukur nggih menika tumindak nih apa syukur yang harus dilakukan ngoten niku Pak contohnya larung sesaji benjing menika nah ngantek bulet lambeku kadoan mari Pak wau nggih ngapunten nggih kados larung sesaji ini kan syukur sing harus ditindakkan dilakukan lagi ngoten nggih Pak nggih ya heeh bener banget ora kowe rene mau ijen apa karo sapa jane nggih beto rencang nggawa kanca kok mbisu kaya blekok moncret kita pun gayeng kok. Wong dagelan loro ki mbok ya kowe omong to, Mas. Lah kene anggere ape omong ya mok sekali ya. Kowe apa iso omong? Ya iso ngomong. Kaya aku lho jelaso kaya mau syukur ana 3 kaya ngono kuwi iso tenan kowe. Lah ya gak no. Kok ya gak ya paling gak iso. Lah iki mbok anggap ra omong iki omong. Omong sing becik sing apik lho, Mas. Lek kowe iso ngomong jajal kowe tak tes omonganmu kene rada maju. Kowe ngomong sithik wae lek omonganmu bener mesti kowe penak golek omong. Iya to. Kowe ngomong sithik ae ya. Cangkir kopi kencur cengkeh sing cepet ping 5 ae. Cangkir kopi kencur cengkeh sing cepet ping 5 wae. Cangkir kopi kencur cengkeh. Lah, kados Pak Minto ping 5 wae sing cepet. Cangkir kopi cengkur cengkeh. Lah, cangkir kopi cengkur kenceh. Alah.
Alah. Arep omongnya mbok kei isyarat ngene to. Lho iki dites rumiyin. Ayo perlu. Kados Pak Minto menika piyayi ingkang cerdas langsung tek bener. Ketemu dalangnya paling pripun pawartosipun ngene cukup kok teko cangkir cengkur. Apa iki? Kencur, cangkir kopi kencur cengkeh. Cangkir kecur piye to kowe? Apa ta? Lah. Cangkir kopi kencur cengkeh. Cangkir kopi cengkur kenceh. Nah, ya ra. Apa wong kliru ngono kok ya ora piye to kowe? Mbok liyane to. Kados Pak Minto kok langsung bener. Pripun cangkir kopi kencur cengkeh. Lho, cangkir kopi kencur cengkeh. Pak Minto kok iso to? Cerdas, Mas. Cerdas. Wah, berarti aku. Ya kowe goblok berarti kowe. Oke. Lho kok goblok kok oke. Ya baleni ping 5 sing cepet. Cangkir kopi kencur cengkeh. Siji, sing cepet. Cangkir kopi kencur cengkeh. Loro, terus. Cangkir kencur. Alah, cangkir kencur piye to? Cangkir kempur. Alah, kempur apa to kok sing dikempur iki apane? Sing gampang ngono to. Lah ya kuwi gampang. Lah kowe teko kencur. Lha kencur piye to sithik ayo kena to kowe kok. Cangkir kopi cengkur cekeh. Ya wis ya. Ora ngono kok sok. Jajal iki sithik wae. Surut. Tikus surut turut usuk. Tikus curut turut usuk. Cepet ae ping 5. Tikus. Iki lek ngantek bleset bahaya lho iki. Tikus curut turut usuk. Tikus curut turut usuk. Sing cepet ping 5 ae. Tikus curut kencur. Alah kok iso teko kencur iki beda meneh. Tikus curut turut usuk. Tikus curut turut usuk. Tikus curut turut isuk. Oh. Isuk pripun to Pak? Usuk kok isuk jenengan nggih bleset. Ayo saiki ganti awakmu sing ngajari ping 5. Cepet. Lho kula sing bedheki lho. Lah ya kudu dites. Mosok guru kok dites iki? Harus. Ya kudune kok intelektuale kaya ngapa wong wani mbajari yo. Piye kata-katane mo? Tikus curut turut usuk. Terus. Gampang. Tikus curut turut usuk. Terus cepet. Tikus curut turut isuk. Aku ae iso kowe. Lah kowe jajal cepet ping 5. Tikus curut alah, tikus turut usuk, tikus turut usuk, ya ta? Lambemu ku sosolen jenenge. Tikus turut usuk, ya. Alah, usut piye. Tikus turut kencur kentekeh. Wah, ngomong. Ya wis ndang ngomong dhewe ngono. Sehat ya Pak nggih. Alhamdulillah sehat. Sami-sami sehat Pak. Niki tanggapane rati napa niku walah pokoke tebih menyiapkan fisik. Dah. Betul. Tebih niku mesti bar tanggal 2 tanggal 15 lagi enek. Kuwi jarake sing tebih. Alhamdulillah lho Mas awake dhewe timbali mriki. Tambarjo. Panggih kalih Piyayi Tambarjo mriki nyambung silaturahmi antarane Bojonegoro kalih Tambarjo mriki. Kula sapa riyen nyuwun sewu izin riyen Pak nggih kula sapa warga ingkang teng ajeng. Pripun Bu, pun ngantuk dereng Bu? Subhanallah, cantik-cantik semuanya. Tasik semangat nggih. Nah, kok ngene? Bu kok wis lemah iki jane nyapa lho Bu kok alhamdulillah ibu-ibu ingkang sing mirsani nggih kowe nyapa lho mikmu mati dhewe. Nah, takonmu ora masuk akal mosok ndelok wayang pun ngantuk. Lah nek ngantuk ya mulih dodo mesti. Oh, takon ya sing biasa sing masuk akal. Kok kudu nyrekali niki kan ngetes konsentrasi to nggih Pak Minto nggih. Tasik napa mirsani mriki tasik semangat apa mboten? Wis tetep mirsani mriki. Iya. Wong payange ning kene kok. Ya maksudnya kan ngetes konsentrasi to Mas. Kok pripun Bu sehat sedaya nggih? Sehat. Alhamdulillah sehat-sehat kabeh. Sehat ya turu wae. Wong sekaruan delok ning kene ya mesti sehat. Kumpulane wong sehat ning kene. Kowe kok mesti ngono to, pirang-pirang dina kok mesti ngono karo aku nyrekali terus. Aku gak patek elek karo kowe. Nyapa ngeleki kowe iki barang ngelek ya sing wedok-wedok kuwi no kok iso. Kula namung saged dherek dedonga mugi-mugi sing nelayan kathah ulame, kathah tangkepane ikane Allahumma. Pokoke gemah ripah lo jinali Allahumma. Iwake yo akeh tangkepane akeh nelayane yo sehat-sehat kabeh. Yo, penak to Mas ndongakno teng mriki niki. Ning yo kudu duwe prau. Ranti prau apa nglangi? Nglangi karo njupuk iwak no, caplek wong. Ayo bongko.
Kowe kok mesti duwe prau lagi golek iwak oleh akeh lho ngono. Kok mesti nyrekali ingsun terus to? Aku gak cocok mulai awal mau lho. Gak cocok piye? Awake dhewe ditekokno nang nggone Tambakrejo iki ya kudu iso ngapik-ngapikno, ngangkat ngumbulno. Kok teko kamar mandi ra ono lampune piye to? Lah nyatane yo iki gak penak awake dhewe iki ditanggap lho to. Lah aku terus piye ngomong apa? Lho kamar mandi nek telu lah awakmu ra nang ruang sebelah sini. Oh, kamar mandine apik. VIP. Lho Tambakrejo kamar mandine kok VIP cah. Lawangan junjung ngono lho. Omonganmu tak takut tenan iki. Tenan. Apunten lho Pak Minto nggih. Enek sing nguyuh pring dicekli. Cekli piye? Goceki kok njaba. Cekli lho, Le, cekli. Kuwi nguyuh apa graji kok nyeng-nyeng. Pete sawi teteng entek kaya graji keramik lho. Omonganmu ki ora genah teko ndi-ndi kok iso genah sing penak sing apik no. Dongane niki adicarane larung sesaji. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki sing gadah putra dados putra ingkang saleh lan salehah Allahumma. Amin. Wis sing dereng gadah putra berusaha sedina ping 3 napa ping 4. Lah kowe kaya ngombe obat. Lah kan nyatane ya setuju lho. Oke, walah lah iki kudu kuat lho, Bu. Lah nggih no. Kowe kaya ngombe obat sedina ping 3. Anak iki penting. Ya penting. Penguat dalam rumah tangga sing iso gawe ngrapetke awake dhewe rumah tangga iki ya anak kuwi. Anak kuwi. Heeh. Kuwi nek ra duwe kaco lho to. Kacone piye? Aja sampe ora duwe berusaha. Berusaha. Jane nu nak gelem berusaha iso lho to. Carane piye? Wong iki nek pengen duwe anak carane gampang, enek loro. Apa kuwi? Cara medis utawa alternatif. Lho. Lah kowe dagelan kok ya paham ngonoan barang, Mas? Ya kudu sinau. Kesehatan ya dunung penting kuwi. Secara medis. Medis ki iso konsultasi karo kedokteran. Dokter kandungan. Ngono, dicekno kesuburane. Iya iya. Wih, kowe kok ya paham to, Met? Piye to kowe iki? Peh. Lah nek secara alternatif iso diurutno. Oh, pijet. Aja lara. Nganggo minyak. Lunyu. Lah piye diurutno piye? Diurutno kok aku sik misale terus Pak Minto. Terus awakmu. Terus tukang kendang. Sapa sing ngene diurutno sik? Aku wegah, aku lek keri wegah. Ah jenengan riyen lek kula. Heeh. Walah sawi kadang-kadang sampean. Sawi. Kowe iki piye to? Kowe iki gawe ngajari sesat kowe iki. Lah diurutno ki jenenge bojo dienggo bancaan. Lho, ya sing penting kan duwe anak. Duwe anak-anake wong akeh. Ya gak apa-apa sing penting duwe penerus generasi ngono lho. Generasi tapi kuwi titipane wong akeh, koclok bocah iki. Ya sing penting kan duwe anak, Dok. Kok kowe terus Pak Minto terus aku. Lah kuwi diurutno apa? Anak kuwi ya aja nggo sithik. Lah kudune minimal 3. Kok iso 3 ki lho, loro cukup lho kabeh lho. Iki nyen sewu ini sekaligus pembelajaran. Kanggo warga anak itu minimal 3. Kok iso 3? Karena yang 2 ini harus dipinterkan sekolahkan tinggi harapannya menjadi pegawai. Coba nak tugas rono-rono, wi los awake dhewe. Bisa mengangkat harkat martabat orang tua. Oh, ngono ya. Sing siji piye? Sing terakhirmu digoblok nih. Loh. Bocah iki piye bocah iki? Ngono. Kowe ngekeki solusi kok ora penak kabeh to, Mas? Lho, kuwi ada dasarnya. Kudu duwe anak 3, sing loro dipintero, didadekno pegawe dhuwur. Lah sing siji digoblokno. Lho, anak kok digoblokno iki piye? Iki penting, ku nek dipintero kabeh, dadi pegawe kabeh, lunga kabeh, wayah bodo-bodo kumpul keluarga iki wong tuwek padha tuweke wis tuwi ngono piye? Karek-karek anake nang ndi ya, Bu ya? Karek klenga kuwi neluwangsa lho. Lah nek siji digoblokne wong sing bakal nunggoni wong tuwek. Ya masuk akal kowe iki. Terus anake Mas Komet ki pira Mas Dodo? Niki Mas Komet iki 3 bersaudara, Pak. Oh, ya muga-muga anake Mas Komet 3 bersaudara sing loro dadi bocah pinter, dadi bocah pinyunjul, sing siji dadi bocah sing goblok. Nggih. Amin. Wis kok. Amin. Wis tak alami ya. Aku dhewe anak ketiga. Wis mbok alami anak ketiga kowe iki. Lah iya. Iki ngerti acarane kok anak. Berarti anak ketiga berarti kowe sing goblok berarti. Lah iya. Kowe dulurmu pira? 3 to. 3 tekan awakmu. Sing loro ning ndi? Ya kerja. Oh, berarti seneng omah sapa? Aku. Berarti termasuk paling goblok. Berarti kowe sing goblok dhewe kuwi lho. Lah iya. Lho goblok kok malah mbok usul ngono. Tapi kan aku perhatian karo wong tuwek. Perhatiane piye lho kok sing apik. Ayo sing disapa warga mriki, Mas. Sinten? Lho, kok sinten piye to, Mas? Jere disapa? Ya maksudnya ki menyapa ki nggih paling gak awake piye ben ketok akrab ngono lho, serawung ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, masyarakat Desa Tambakrejo, Bapak Lurah,
saha para perangkat ingkang kula hormati. Pak Lurah sinten? Bapak Surani. Berarti cek eling. Nggih. Wilujeng dalu Pak Surani. Nggih, ingkang pundi piyayenipun panjenenganipun Bapak Surani? Nika. Pundi? Dalu punika Sik ta pundi Pak Surani ingkang pundi? nika wilujeng dalu Pak. Endi to kok sing Goblok iki lho. Ditanggap wong kok Lah aku ora ngerti tenan ya, Mas. lho. Lah jempolmu kok utik-utik ngene iki jempol piye ta kowe iki? Karepku ngenteni ngene. Kok kae Lah ono apa ora ngene? gak enek sing ngono. Oh, ora ono kok dhewe ora ngerti. Nggih, pokoke padosi piyambak lah. Matur nuwun sampun anu nimbali kula kalih Mas Dodok. Dalu punika acaranipun nggih menika larung saji Desa Tambakrejo. Kula nderek dedonga mugi-mugi Tambakrejo semakin sukses maju, masyarakatipun rezekine kathah melimpah makmur. Allahumma Amin. amin. Ngono lho, Dok. Iya. Sing penting iki donga wong donga ora kulaan. Ya bener Mas. Menghibur. Menghibur betul. Nyanyi no. Nyuwun sewu Pak. Paling ndak di sini kan ditimbali mriki memberikan apa untuk sedaya warga mriki. Nggih. Ayo awakmu nyanyi ya. Aku sing gambeli sing musiki. Ya. Iki tanpa gamelan, Nggih. garingan, Garingan. sing musiki Kula mawon. ngangge cangkem. Nggih lambe ngoten kok cangkem pripun to. Kapela. Lek lambe iki hanya sebatas di luar. Oh, Nggih. ngoten. Tapi sing komplit. Mengko lek lambe tok apa iso? Dadi sing ngiringi ya cangkem ngono. Dadi iringan iki kok komet sing nembang, Nggih. sing ngiringi ngangge cangkemmu ngono. Nggih, matur nuwun cangkeme, Pak. Nggih. Rene kok malah dicangkem-cangkemne iki jane apa lho kok iso. Baik Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia, selamat malam semuanya. Pada kesempatan malam hari ini saya membawakan dagelan pesanan dari Bapak Surani, Bapak Kepala Desa, yaitu dagelan tolak pagebluk ya. Dagelan yang satu ini akan menyumbangkan suara emasnya. Yuk kita sambut, ada siapa lagi kalau bukan Cak Komet. Oke, satu Mas. lagu buat Anda semuanya tentunya. Malam ini lagu yang cukup lama sekali. Saking lamanya saya lupa itu lagu. Lagu iki lho ape nyanyi piye? Saking lamanya saya Aku lupa. nunggu kowe kuwi lho. Lah ya aku ngenteni musike sik to. Lah aku wis ngomong sik kok Mas anu bass Mas, bass Loh, enten. kok ngangge bass to? Mboten cangkem kula, cangkem. Cangkemmu. Ih, aku wedi. Mela Pak Minto. Saiki perhitungan kok wonge kok. Perhitungan piye Pak Minto ki? Lho ki sak basan deng ngene 500. Nah, sak basan iki wis dadi kesepakatane sekar gadung. Apa-apa pokoke sak basan dung 50. 50. Dung dung. Sak lagu 100. sak lagu entek. Apa sing tak? Eh? Sing tak apa? Ayo nurek kene no Pak ayo. Ayo, nyanyi siap. Yo. Yo. Aku waras ora pedhet. Aku waras ora gendeng. Aku yo waras ora gendeng. Ora pedhet. Dalang iso glegak-glegek. Baso pemengi. Terkontaminasi. Nggih to, bali to. Aku waras ora pedhet. Aku waras ora gendeng. Mlebu warung kok ora jajan. Jajan yo kenek, ran jajan yo kenek. Nek duwe dhuwit yo jajan. Masa mlebu warung ora jajan ya ora enak. Saru to, kudune jajan. Wong mlebu warung yo momen aduh. Gitu to. Pun Pak jenengan pun darder mawon. Lah kuwi denge ora ning kene tok. Lah ning ndi? Metu kene. Lah wong kene wis gambling kaya ngono kok malah dhek gremengi nyapa to Mas iki? Lha musike kaya ngono yo. Lah musike ya bener kuwi to Mas. Masa apa enek Roma Irama nyanyine nganggo bas betat ki yo. Lah kudune piye? Ya aku ini gak nganggo pasangan gak iso urip. Aku paling seneng lho ngangge sing bass kok kandhake mau. Bas betat. Bass betot. Demen aku. Kok teko aku cawe wedok-wedok. Wis senengane ya bass betot. Nggih to Mbak, Pak Minto senengane bas betot nggih. Heh? Lho, mboten bas betot ngoten Kak. Terus Mbak Punjung dibetot. Aku ingin nembang karo Luki. Nggih. Kono gawe bass betot kleru lek betot. Napa klerune napa? Bass betot.
Aku malah ketir-ketir. Ketir-ketir piye? Gara-gara bedhote iki lho. Bedhote nyapol. Berarti kowe njaluk pasangan. Iya iya. Niki nyuwun sewu izin jenengan, Pak. Kepareng jumeneng pasangan setunggal kersane komet nyanyi. 50.000. Aku malah kalau iki melok dalang. Ngadeke sinden iki ya 50.000. Ngeten mate 50 nggih. 50. Kula kan gadah selangkung, sing selangkung benjing. Lho. Lah kowe rene iki arep nembang karo apa? Wong rene kok ora ragat mik ora nggawa. Sinden arep nyilih dalang. Iki dalang kok tarian Bang Mekar to jadi. Uga iki UMKM. Kok jane piye to kok iso? Nggih, mangke kula anu kane 50, Pak. Tenang mawon. 50. Beres. Ya. Iki kepareng jumeneng sinten? Nah, iki genti Mbak Indah Haruhani. Mbak Indah. Heeh. Lho, Met. Dia Haruhani. Dia Haruhani. Pak Mento jos. Wayu-wayu. Ayo wedok. Wedok. Wah, niki Mbak Ani nggih. Iki Hani sing lencir dhuwur iki. Sing niki Cirine mung siji. Cirine napa? Hani piyayine rada dhuwur kuning ngono. Nek dia angger bokonge rada bunder ngono dia. Oh, niki kan Mbak Ani to, Pak? Heeh. acarane kan pas teng Tambarjo. Iki lek kula ibaratne, Pak. Kula umpamane pomo iwak ngono daerah mriki niku jenenge iwak luto, Pak. Iwak luto. Nggih, iwake cilik niku lek dipendhet digoreng giaring gurih. Oh. Estu niku luto niku. Ditambahi sambel enak ya, Mas. Enak. Lah nek mbake niki. Nah, wah iki cocok. Cara iwakno iwak jengkelot. Iwak apa, Mas? Iwake kaya hiu, cuma cilik. Kuwi didemek lunyu. Jengkelot. Jengkelong. Lah nek sing niki Lek didemok? lek didemek lunyu, Pak. Alah, ora mung dia tok. Lah terus? Mbok jajal sinden iki sampean demok. Lunyu. Napa pun nate? Wes tak demok siji-siji. Loh, kok lunyu kabeh. Lah niki, Siapa? Lah nek niki, mbake niki. Iki pomo iwak to. Wah, cara iwakno iwak petek. Iwak petek iki, iwake petek iki tipis. Ya. Kuwi lek diangkat ning nggone daratan kuwi muni. Muni piye? Kok. Ah, berarti kene ya nek iwak buntal. Apa iwak buntal? Iki lho sing pojokan lho. Kuwi didemek saya gede. Tapuk tenane koso. Kok ya nek Cek wong koso. Mas. Dalam. Hei. Noleh rene. Bakul jamu to, Pak? Ndi? Bakul jamu ndiasmu. Matamu noleh rene. Wah, matamu. Aku membolane apa? Napa? Aku membolane apa? anu bakul bantal, Mbah. Dak. Lah iya Ikan sumpah. buntal, ha. Napa? Ikan buntalnya nek racune. Pengen tak racun lho piye ben modar. Aja ngono to. Inallah mak sabiri. Sabar. Oh, Nggih. suwi ra cethuk kok wis. Mboten. Nggih, anu paling gak Ngomongane kok. iwak kakap nggih, kakap. Cara iwakno majung lah. Kene iki enek iwak paling enak to. Iwak apa kuwi? Iwak teri. Kok iwak teri kok Lah enak nek diteri tanggane kan Ora bayar kok. ora sambayar ya ra? Kita lek gak bondo, Mas yo. Alah wong kere kuwi. Ya dhewe no wong sugih tuku paribasane apa ya iwak. Mas dhewe dilolokne, Mas. Dadal kowe tak takoki ning kene iki enek iwak. Ayo, pan masalah iwak to kowe. Yo. Iwak apa sing cangkeme ombo dhewe? Iwak Iwak aku desa nyauri, Mas. ben Paus. ra iso. Salah. IQ-ne kuwi ndelosor ra pancene. Dasar. Sampeyan aja ngisi-ngisine aku ta, Mas. Ya tenang. Sama Iwak lele. bisa nyawa. Salah. Lele salah. Anu lele. Salah. Lele apa piye? Lho kok lele terus tak tapuk tenan Aku ora tau nang laut royo lele kok. so lele. Lele. Salah. Lele digoreng. Salah. Lele. Kowe kok lele terus tak tekek lho kowe kok. Iwak apa sing cangkeme ombo? Iwak apa sing cangkeme ombo? Iwak apa? Iwak paus sangop. Ngono ae ra iso. Oh menapa bar ndelok wayang kok ya? Ndelok wayang karipan dhek angop. Wah. Paus angop iki kapan? Iwak. Kok malah aku iki piye to? Lah iki paus angop. Piye? Angope piye? Oh. Bapak Ibu kang dereng nate ngertos iwak paus Lah angop. niki Nah, niki lho iwak paus angop iki. Nggih. Nah, niki iwak paus jajal angop iwak paus. Pak Minto seneng. Makan tuan. Puas. Wah, kula tangkleti. Heeh. Lek saged bayaran jenengan kula pek. Lho, Piye to kowe? bayaran kula jenengan pek. Lah yo. Coba takon apa? Iwak napa sing motone wakeh? Iwak moto tok. Iwak metu tok dasmu kuwi.
Apa nek iwak lahir kok metu motone cok ya apa ana kuwi? Lahir terus moto. Iwak napa sing motone kuat ah? Waki, Pak. Iwak. Teng tong Iwak. Pak minta kayak iso. Teng tong. Kowe ora apa? Lele. Kok lele tak wecek tenan lho kowe. Lele salah. Salah. Lele bakar. Kowe ngene lele terus aja. Pikiranmu ki sing duwe pengalaman akeh lho. Iwak apa sing matane akeh? Sing Iwak, mepek, iwak. Pak, Mas. Pak minta ngertos mboten? Ngerti? Kenapa iwak? Iwak teri. Salah. Salah. Apa tuh? Iwak sing motone akeh, Iya. iwak teri sak kilo. Aku sak kintal malah akene. Iwak apa sing ndase gedhi? Iwakmu ndasemu, iwakmu. Ngono ku lho, Dik, ora paham. Lah kok ndasmu ya gedhi no dodo. Iki apa ndas? Anu Mas, enek liyane sing cilik. Heh? Enek awak sing cilik ndeng. Kuwi apa? Aja kondo-kondo. Kuwi jempol. Ora, tuh. Heeh. Nih. Dalem. Wis to engko tak dono dhewe. Tenan ya? Iya. Mas, iwak apa? Iwak apa ndase gedhi? Apa? Iwak lele. Salah, lho kowe sampean iki mbela sapa to jane? Sampean iki dadi pasangan. Oh iya, Hei, lho iki. Hah? Karo kowe? Iya. Kowe pacaran kene? Lah kene suwe anu leleku. Kok sore leleku piye to? Pacaran karo kene? Iya. ora lho lelemu mang ucul kok tak balekne. Kowe roh iwak apa? Iwak apa sing ndase gedhi? Iwak apa? Iwak helman. Goreng lak kowopro helm. Iwak kok helm, Mas. Ayo tembangnya apa iki? Dirayu dulu ya, Pak ya. C Ya. minor, Mas. Minor. Satu nada buat kamu. Sampeyan Iwak. ngerayu aku, Mas. Tak tapuk. Menang. Lagunya Iwak lele apa? Iwak lele. Bila kamu Ya Allah, suaramu kok apik men. di sisiku. Sik to, ben kaya sik to, Mas. Ben kaya film India, Mbak. Oh iya. Hati Iki ditutupi. rasa satu. Surprise. Ben surprise pasangannya ketok cantik ngono nek pas dibuka. Satu Komet PC audio. Kok pece. tak bertemu hati Ketok surprise. rasa rindu. Tangannya cekel. Tanganmu di maju. Iki lho tangannya. Dibuka alon-alon Ku sithik-sithik. yakin ini semua perasaan cinta, tetapi Rusuh men to. Dibuka sithik-sithik to. aku malu untuk Sing mesra. Piye, Met? Pasanganmu cantik. Loh, pasanganmu sendi kok sorum mrono ki piye to? Lah, ngono lho, Met. Lho, piye kok malah semaput kuwi? Met, ikan buntal. kok malih cepet men. Hah? Lagi dilus-lus sithik kok. Lah jere golek pasangan. Lah mau kono lho kok turu mro. Kuwi wis bagiane sampean lho, Mas. Iki Iki siji, tapi nek kene loro. Aku nek gantek, sampeyan aku gantek. Gantek piye? Nyapa ndak mau karo aku, ha? Gelem sapa to? Mau. Pengen tak racun. Oh, gak. Gak. Arek urip ya. Lho to, sing mbek pacare kan penak. Ya Allah. Nah, dilayani sing mesra Mbak Bibit. Puter sweet sih. Tik. Lho enak. Ditarik ke depan. Mak. Tuk. Ayo. Bila iya. Diputer tarik tik. Bila Jong guyang-guyu. sepuntene sing lanang kena ayam sepunten. Bila Sapira, Mas? bila kamu di sisiku. Malah
malah sing lanang. Ngebablas. Rindu satu hari tak bertemu. Berarti iso apa ora ajane? Ngene lho kok. Lho yo. Sini Dek, Iya sini Dek. toh. Lho, ngene tarik dek, kene stret, puter, stret, lho, stret. Stret terus mengarep ti. Karo anak iki diputer enak. Lah terus? Lah iki tak puter ora mandek-mandek. Nganggep yoyo. Yoyo gak penak. Anu yoyo. Kok yo. Dong, Kamu yakin? aku yakin bahwa itu adalah pasangan hidup kamu. Jodoh itu sudah ada yang ngatur, Kak. Jahat. Kenapa? Di rumah kan ya kayak gini. Sudah, kamu telatenin aja, Kak. Lah kowe loro ya pentek kok ya. Loh, udah gak apa-apa, ini saya gaduh dua-duanya. Mesosok. Ndak apa-apa karo aku enek sing penak lho, Mas. Nggih, penak. Enek sing penak. Napa sing penak, Mbak? Ya digoleki ku enek sing penak aku. Mosok gak paham to tuh. Aku gak dong, Met. Yang ini iki jelas empruk. Jelas piye? Empruk. Ayo nanti mesra-mesraan Iya, niki pamunditane Bapak Kepala Desa. ngersakain apa wau? Apa lho lintang asmara. Lintang asmara, Pak, menika Ya. pamundutan saking Bapak Kepala Desa. Ayo para putri-putri widodari sing ayu. Buntal iki nyanyi ora? Aku tak mudhuk lho. Kok ngece buntal-buntal kowe? Ndak mate. Heeh. Nggih. Nyanyi. Oh nyanyi yo. Nyanyi. Sik to. Manut aku. Nggih nyanyi ya. Kangge apa ndak? Kangge no. Engko. Siapna, Met. Siapna, Met. Telu ki siapna mriki. Siap, gerak. Sebelum menyanyi, kita laksanakan tugas dari Bapak Kepala Desa dan masyarakat Tambarjo. Luruskan. Siap. Toto kurang mundur, lurus. Luruskan. Siap. Ya apa enggak iso lurus tuh? Luruskan. Bu, lurus, Bu. Pit diluruske Pit. Anu dereng saged apa niki? Ngarepe kegeden, Mas. Hah? Jaluk dipapras. Mbok papras e. Boten. Nah, apa ya cerdas. Luruskan. Siap. Siap menyanyi. Siap. Ayo. Hadap kanan. Gerak. Yuk. Nanti minta sekop-sekop ya. Siap. Sampean bisa sekop? Bisa. Bisa, oke. Yang mulai dari depan. Ambil posisi pargoy. Mas, kendang Mas. Pargoy Mas. Iya. Sekop. Nomor 2. Yup, menunduk. Akan jendit. Nomor 3. Yo, honey. Oke, terima kasih. Lintang Asmor. Lho Mas, masih Jessica. Buri dhewe urung e. Lah iki ora. Cek siji. Ayo. Iki yo sekop. Hani sik terus Pipit. Coba ditipungi. Hani ayo. Dung tak dung. Yo. Tak dung. Jabani Mas Komet. Anake sapa ki? Jabani. Anake sapa? Ki anakmu ki. Sekop. Oke, Mbak Ani terima kasih. Oke. Pasanganmu, Ganti Met. Met cedak, Met. Jaranan jarane jaran taji jaranan ya ta apa iso ngene ora nek bangkeane langsung bablas bokong dadi percuma bokon pargo ya gak Mbak api ya Modelnya nyepele Mbak Pipit ket mau. Kowe hati-hati lho ngomong karo Pipit ku lek kadung naik darah, Naik enak darah dagelan mulih. cepet biasa alah sak naik-naike mesti darahe cek dhuwur aku lho Pak Lah kok lah aku denane 450 lho paling pira Dek tensi kok 450 tensi lah apa? tonggo-tonggo pada titip Tensi kok titip iki bocah koclok kowe iki kok. lah piye to ngawake dhewe nganggur mesti dititipi moh Tensi yo dhewe. Ayo siap. Lintang Asmara. Pamundutane saking Bapak Kepala Desa. Lintang Nggih. Asmara. Heeh, nggih. Langsung dipinangkani. Acok.
Nyuwun nolagon Pak Dalang bajing loncat timbang ana katresnanku. Oh nggih. Timbang ana katresnanku sedaya kedah dipun bawani. Mekaten matur nuwun saking kula Bapak Janab Sidorejo. Bapak Janab Sidorejo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang nyuwun sewu anak kula badhe nderek nyumbang lagu mugi kepareng paringan wedal. Anak kula Genduk Agresia. Matur sembah nuwun saking kula Pak Gito warung bakso Gres. Ya, iki Pak Surani ya ngono. Mau nyuwun gerajakan mesti diaturke mong kari sesideman kalian lagu ini harus dilayani sama Jeng Pipit. Oh, saking kula Pak Surani manggis ngancar Kediri sembah matur suwun. Ya bariki engko anak sing cilik diunggahke nyuwun gungan imbang ana katresnanku ben ditembangke Genduk Mita karo Imas Tobrut. Ah nggih. Met, napa? Imbang ana katresnanku. Aku kok penasaran. Nyapa to? Kowe mrene apa ngejak anakmu to, Bi? Sing ndi? Lah iki mau sing nggawa cemeti sama Rasuli iki mah sapa? Ora lho ngene iki justru bocah iki ora kena Iki sing mentale apik sok cah cerdas. Cah cerdas yo ngono kuwi. Kaya ngapa diaturi jumeneng sepotona Mas? Yo Mbak Mita, Mbak Imas, dados yo sepote. Mbak Brut. Mbak Luki dibantu diaturi jumeneng ben piyayi telu sing ngatur kita tembangan. Mbak Luki tengah. Alon siap. Sik dicek. Cek. Jarite niki pripun? Beres? Niki yo. Soale pengenane enten sinden munggah. Ini kita sambut Mbak Ayu. Lah kene suwek. Lah yo. Akhirnya golek Hansaplas. Wis Hansaplas. Tempel Kamu Hansaplas. sebelah sono lho to. Lagi akeh kosong. Yo kaya ngapa? Diaturke imbang ana katresnanku. Monggo Kang Mas. Yo. Katresnanku. Bebasane kang bisa timu. Coba rasa kamu tak terbenake simulan ragaku. Bablaske bajing loncat irama rancak. Yo kaya ngapa Mas Agus? Yo rada rancak. Bajing lancet kastana aduh iya tapi lapangan ngerusin tadi bajing loncat ngerusin tadi
Gono pundutan caping gunung digarap jenggleng. Ning ngesake bocah cilik mengko selak ngantuk sak lagu diunggahke bareng kuwi caping gunung kaya ngapa. Monggo Nduk Agresia ndang katuran minggah ana panggung. Sepotone Mas kaya ngapa ya. Kono diopeni, Cak Dodok apa Cak Komet? Nggih, Pak. Ah, ini pakai mic. Sampeyan kok durung ngantuk to, Nduk? Kulino munggah ketoke. Munggah apa? Panggung. Oh iya, kowe kok apal? Lah lagi rene sepotan langsung dijogeti. Oh iya. Iya, berarti pengalaman. Namanya siapa tadi? Agak maju, agak maju. Agresia. Agresia. Panggilannya? Agresia. Kelas berapa?
Mau 5 ini. Mau 5. Oh, mau 5. Kok langsung 6 enak iso tadi. Loh, bocah kok langsung pokok 6. Besok kalau besar mau jadi apa, Nak? Jadi Sinden. gapura. Hah? Sinden. Oh, jadi sinden. Wah, mau sinden. Amin. Muga kaleksanan yo, Nduk, apa sing mbok karepke. Sampeyan apa nyanyi napa, Nduk? Lestari. Lestari. Ya Wah. ampun. Bapak Ibu ada di sini? Ada. Jualan. Oh jualan. Nggih, ini biasanya Mas Dodo kalau ada yang nyumbang lagu seperti ini, suaranya nanti bagus, langsung dikasih 100.000. Mas Dodo biasanya seperti itu. Piye to? Sing gawe acara kowe kok Bisa sedekah iki ulang suro sedekah apik ngono lho. sedekah ki nek sing dipangane urung cetha kok iso Aja ngono, ora sedekah. bersyukur. Tegese ki ra ngono ya maksude mek maringi bebungah tetep diparingi Ya. ngono lho, Dik. Jajal Dik pengen krungu Yo, suaramu. kaya ngapa? Lestari. Tembange diaturke, dados. Sampeyan sing ngajari nyanyi sinten to, Nduk, kok pinter lho. Ayah. Ayah. Ayah ya penyanyi. Mboten. Mas Dodo. Mboten dalem, Pak. Iki sangokno iki. Walah ngeten iki lho, Pak Minto niku piyayine. Wah, luar biasa. Ora aku ora nyangoni kopake rene tak balekne rono ngono. Walah tuwas tak alembono. Malah kaya pimpong. Wis muga-muga dadi sinden sing apik, sing becik, Terima kasih. sing sopan ya pokoke kuwi. Dodo aku mau nyanyi satu lagi. Lho, aja nek kok 1.000 monggo. Anu, piye to kok solare anu tadi. Solar muga-muga kasembadan tenan ya apa sing mbok cita-citakno. Kelas 5 SD wis pinter nyanyi, ora Nggih. kaya anake Komet. Nggih. 5 SD nyolong pulpene kancane. Lah hasta karya. Si jingkas lagune apa? Apa lagune, Kali Nduk? janjine duit kali Mbak Hani. Oh iya, lali janjine. kalau Mbak Cah Ani. telu, Mbak Ani karo Mbak Lilis, ya. Ya. Sampeyan ngefan to kalau Mbak Ani? Nggih. Kali Nggih. Mbak Dia. Mbak Dia. Nggih. Kok rambut usung kabeh. Ini namanya regenerasi Mas. Karo Mbak Betul, Dia betul. pisan kono. Wis karo Mbak Dia ndak karo Mbak Pipit. Mboten tambah melih. Mboten. Betul? Tenan? Nggih. Yakin? Yakin. Yakin? Yakin. Iki ku sing genten-genteni para mbak-mbak sinden iki ngene iki peneruse. Ngoten. Yo, iki golek joget padha karo mbak-mbake lho ya, jogete. Nggih. Nah, dirampake. Dia sing kidul, dia. Si jingkas ben ketok rampak tambahi siji, Mbak Luki pisan. Ya. Ya engko lek joget dipadake karo mbake. Ya kaya apa? Lali janjine dados. Mas iki wis jam 1:30. Nggih. Menawi keparang badhe pamit dhateng Kang Mangkugati mliginipun Bapak Kades umum warga Tambakrejo wekdal kelakuragan. Ngaturke sembah nuwun dumateng sedaya warga mriki khususnya Bapak Kepala Desa sampun nimbali kula sak kloron. Mbok pilih kula paring panglipur wonten kirang langkungipun kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kula nyambung saged derek dedonga mugi-mugi sakbadane adicara menika sedaya warga mriki tansah pinanggih bagya mulya hayom ayem tentrem cinaketke rezekinipun tinebeke saking sambikalanipun. Amin. Amin. Nduk, Nggih. ning ngono ayo cepak ubur ampe kanggo sesaji. Ayo ndak derekake yung. Koko sing tupak melun